Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai adik-adik sobat eksis, pepanggian meneh karo aku Mbak Ella ing saluran edukasi eksis. Ing pepanggian iki awak edw bakal sinau babakan tembang dolanan. Adik-adik sobat eksis, awak edw wong Jawa kudu nguri-uri budaya Jawi. Salah siji cara nguri-uri budaya Jawi yaiku sinau babakan tembang dolanan. Supaya luwih jelas babakan tembang dolanan, ayo semak panjlentrehane bebarengan ing video iki. Kira-kira apa ya kang dimaksud tembang dolanan iku? Tembang dolanan yaiku lelagon utawa nyanyian sing biasane dinyanyiake bocah-bocah lan biasane dinyanyiake karo jejogetan. Tembang dolanan iku beda karo liyane. Amarga tembang dolanan ora ana aturan sing dinggo nyanyiake tembang dolanan iku. Tembang dolanan iku ana akeh tuladane. Tuladane iku kayata tembang siji loro telu, tembang dolanan gundul-gundul pacul, tembang dolanan jaranan, tembang dolanan cublak-cublak suweng, lan tembang dolanan mentok-mentok. Tembang dolanan mesti nduweni maksud utawa makna tertentu. Makna utawa nilai-nilai sakjroning tembang dolanan kayata budi pakerti, religius, mandiri, andap asor, kerjasama, lan sapanunggalane. Makna sajroning tembang uga bisa dianggep minangka pitutur luhur sajroning tembang. Nah, ana ing video pembelajaran iki, awake dhewe bakal mangerteni makna tembang dolanan siji, loro, telu. Siji loro telu tangane sedeku mirengake Bu Guru menawa didangu papat nuli limo lenggahe sing toto aja padha sembrono munda ora bisa siji loro telu tangane sedeku mirengake Bu Guru menawa didangu papat nuli limo lenggahe sing toto aja padha sembrono munda ora bisa. Saben tembang dolanan iku ngemut tembung lan ukara sing bisa ditegesi. Mengkene tuladane siji loro telu yaiku urutan angka siji loro telu. Astane iku artine tangane. Sedeku yaiku sedakep tangane ning meja. Menawa iku tegese yen utawa angger. Dek dangu tegese dek takoni. Papat nuli limo yaiku papat terus limo. Toto tegese teratur. Sembrono yaiku sembarangan. Lan munda yaiku dadekake. Soko akehe tulodo tembang dolanan mau, awake dhewe bakal sinau salah sijine tembang dolanan yaiku tembang dolanan siji loro telu. Tembang dolanan siji loro telu iku ngemut ajaran kebajikan yaiku nyeritakake sikape bocah nalika ana ing kelas lan diwulang karo gurune. Nalika ana ing kelas lan diwulang karo gurune, bocah iku kudu anteng, mirengke gurune lan gatekake. Bocah uga ora oleh usil lan sembrono.
bocah kudu lungguh anteng lan mirengke gurune supaya menawi ulangan bisa wangsuli pitakon. Nah, iku mau panjlentrehane babakan tembang dolanan siji loro telu. Eling ya adik-adik, menawi sinau iku kudu ngatekake gurune supaya bisa oleh ilmu kang bermanfaat. Cukup semene dhisik ya, aja lali like, komen lan bagikno video iki marang kanca-kancamu supaya kanca-kancamu bisa sinau bebarengan ing saluran edukasi eksis. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.